ngisi barang. Menurut laporannya Slamet, iki Metrobus. Nggih. Masalah iki Pasrahaken kula. lak dipasrahno awakmu. Nggih. Kon wis lilo ikhlas. Sampun. Lah iya wong gak jeru-jeru ae kok. Ya wis nang polsek. Slamet. Ojo sisi budal, Dik. Sing muni mang sapa? Nggih kula. Dipasrahi Iki kenduran ulang tahun. ulang tahun. Nggih. Wong ulang tahun ya lapor aku. Aku ki lurah dipilih rakyat rek. Lah apa wong ulang tahun mbok laporno lurah iki? Kente. Sing kula laporaken sanes ulang tahun. Lah apa? Enten perkara. Lah iya. Trobus. Lho, krungu ah, Trobos ndek perkara. Masalah iki diurus apa? Nggih kula sing ngurus. Lah iya, perkara apa? Niki bancaan ulang tahun. Lho, bancaan, Mas. Sama niki Pak Lurah. Lah kon lapo nglapor wong bancaan niku? Gendeng gak kon niku. Lurah lapor bancaan. Mboten lapor bancaan iki. Kula enten urusan kali Trobus, HP kula ilang dicolong Trobus. Lho, HP ilang urusane dhewe. Kan nggih kula laporaken sampean iki. Lho, iki urusan HP. Kula mboten ngurusi urusan HP, sing penting urusan bancaan. Pak Lurah, nek enten urusan sing penting sampean tinggal mawon. Niki rejeki. Ya mangko dipangan dhisik kenduren. Iya, mesti kan ana rezeki dipangan sik mare, Mas. Urusan ya urusan lho. Oh, kula mboten diundang arek. Sik, iki genahe wong urusan pencurian kok dadi bancaan ya apa sih kan niku? Wong urip niku butuhe napa, Pak Lurah? Butuhe sandang pangan. Iya. Iki ya, Nggih. Trobos. Pak Lurah. Iya. Gudel kono. Dudu urusanmu iki. Napa? Iki ya. Nggih. Menurut laporan Slamet, kon mengadakan pencaruan, cempurian, campurain, pencaruin, penculian, pencucian, pencairan, pencurian. Oh iya, pencurian. Terus sinten? Menurut laporan Slamet, kon mencuri HE. HP no. HN sinten?